Wis. Sing terakhir iki guys, tak sepil counter sing paling gak rekom yo. Dek Gori Premium Tuban, ya toh. Lek tuku HP nang kene tak jamin gak kudu mule guys, wis toh. Nginep sing nglayani mbake ayu-ayu, mas-mas yo gak kalah ayu yo toh yo. Yuk guys. Rekom, jangan beli di Gori ya, capek saya ngomong banyak promonya, ya udah ya, bye.